Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. Monggo. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim wa huwa astaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan ti'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Al-ayah sadaqallahul azim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa dukhrina wa mustafa wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Amma ba'd. Para habaib, para kiai, wabil khusus Al-Habib Alwi bin Toha bin Yahya engkang kawula mulyakaken, dumateng Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak-bapak RT, lingkungan TPGI Al-Amanah ingkang kula hormati, para raos sedaya wali santri, terutama para asatid ingkang telaten, sabar, ulet anggenipun didik putra-putri panjenengan. Monggo sareng-sareng nyuwun nang Allah, doa dateng Allah. Mudah-mudahan pinanggihan dalu niki pikantuk berkah, pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah make doa ingkang dipun pimpin kali Habib Alwi bin Toha bin Yahya kula panjenengan kantun ngamini. Mudah-mudahan Allah ngijabahi pertemuan dalu niki bener-bener membawa berkah. Kaitanipun kali haflah akhirus sanah, kaitanipun kali imtihan putra putri panjenengan wonten TPGI Al-Amanah, bukti penampilan hasil ketelatenan Pak Ustadz Bu Ustadzah niku jelas, hasilnya pun jelas pun terang. Kula panjenengan kantun menikmati nggih, mulang dewek ya kangelan, mulang dewek rekasa. Jangankan sampai telaten mulang ngaten niku, kadang-kadang jadi wong tua jajate kongkon anak konadus bekonadus, kadang-kadang jadi bocah rebutan sikduk.
panmangan gari mangan tok bae rebutan piring, panturu gari turu tok bae rebutan bantal. Berarti Pak Ustadz, Bu Ustadzah, mulang putra putri panjenengan sedaya niku banget anggone telaten, banget anggone sabar. Mudah-mudahan perjuanganipun ingkang dipun restui kali para sesepuh wonten mriki pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kula tanglet kali ibu-ibu rumiyin, make bapak-bapak kersane. Bu, sate TikTok ibu-ibu biasane akeh iki. Dalem. Sami kondur, Pak. Oh, ya ampun. Para kursi-kursi kosong ingkang isine para malaikat. Kula nderek tanglet kali ibu-ibu sing isih sabar dulung gerem balik, kok balike jam 12. Habis rampung. Bu, panjenengan kepengin dua anak soleh nopo salah? Salah nopo soleh? Sekali soleh tetap soleh. Siki bapak-bapak, bapak-bapak panjenengan insyaallah sami kali kula pengin dua anak lanang soleh wadon solehat. Bener apa bener? Leres mboten? Niku ngaten. Jangankan panjenengan sedaya sing wis genah, saene di kalangan masyarakat digawe ana wong sing pegawane tukang nyolong, tukang nyopet, tukang rampok mawon, asline enten penyesalan. Pengin dua anak aja ngerampok, pengin dua anak aja nyopet. Padahal niki jelas-jelas tukang copet, tukang rampok, pesi duwe greget kados ngaten, duwe azam ngaten. Nopo malih panjenengan kali kula. Tapi sawise kepengin, orang mau cukup sekedar kepengin, butuh ikhtiar, butuh usaha, butuh kerja keras. Orang mau sekedar kepengin, kerja kerasnya enten kali, usahane enten kali, enten usaha zahir, enten usaha batin. Usaha batin bentuk doa, usaha zahir bentuk langkah-langkah. Sebab doa kali kerja keras, ngendikanipun sah ulama besar Imam Mawardi, donga kali kerja keras, donga niku 60%, kerja keras niku 40%. Jadi doa kali kerja keras niku luwih ampuh doa. Mulane nyong kabeh dadi wong Islam, dadi wong mukmin, dadi wong muslim, terutama wong ahli sunnah wal jamaah, aja nyepelekna doa. Sebab doa mukhul ibadah, doa niku sungsume wong ibadah. Ad-doa silahul mukmin, doa niku pedange wong iman, senjatane wong sing percaya maring Allah niku donga. Tarku doa maksiatun, wong angger wiswani ninggalaken doa niku melune maksiat. Kenapa? Donga niku artine nyuwun. Wong angger wis ora gelem njaluk mari Gusti Allah kesombong. Nggih. Wong angger wis ora gelem nyuwun, ora gelem nyadongaken astokali dhateng Allah niku takabur. Seakan-akan wis serba cukup, serba lengkap. Padahal Allah suka, ridho, seneng karo wong-wong sing sregep donga. Napa malih dangu niki alhamdulillah dihadiri tiang kathah doaul arba'in ka doa iwali. Dongane wong 40 kaya dongane wali. Dari mulut siapa di antara kita yang lebih bersih, dari hati siapa di antara kita yang lebih tulus? Itulah modal awal doa untuk terjawab kali Allah. Dongane sing paling dibutuhna karena kaitane kali hafla akhirus sana, karena kaitane kali imtihan, pengin duwe keturunan sing soleh solehat, pengin duwe keturunan sing bener sing tata. Nggih. Bener tata mung duwe keluarga, bener tata mung duwe masyarakat,
bener tata mungguhe bangsa lan negara, bener tata langkung-langkung mungguhe Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mungguhe Allah Rabbul Alamin. Allahumma niki usaha batin doa. Si nomor kali usaha zahir, ikhtiar zahir niku bentuke pendidikan. Mulane nyong takon mali ngampunten. Bi langsung lenggah kongkon maju jebule oli wedang telu. Hebat munjung agung. Ndolan wis. Ngampunten sing kathah nggih, Beb. Ngampunten sing kathah. Usaha ikhtiar kanggo kula panjenengan wis wajibe. Wis kudune, wis samestine. Mpun kedae. Apa meneh ngadepi dunia sekarang. Kula kadang-kadang prihatin Bapak Ibu. Bocah-bocah saiki niku bentene kathah karo jamane kula panjenengan rumiyin alit. Niki bukan cerita, bukan dongeng, tapi kenyataan, realita, realistis. Zamane kula panjenengan sedaya alit neng wong tua niku unggah-ungguhe niku luar biasa. Rasa sopan santune, rasa hormate maring wong tua niku bener-bener dipun ati-ati, dipun tampakaken gemiyen zamane kita alit. Wong jajate liwat ngarepe wong tua bae liwat. Kowe nyong kabeh biyen lagi cilik, bliwani. Nuwun sewu, ngampunten. Awake kayung rada antep sairing kok. Nuwun sewu. Bocah saiki buru-buru njaluk 1500 bareng njaluk. Liwat ngarepe wong tua ya. Kasare wong ngomong ilate wong tua tok sing ora dietep. Gemian jamane nyong kabeh alit pan merek-merek maring wong tua apa maning wong tua lagi ora bong-bong kayung bliwani ya Pak Bu. Wedi hawane kowe kayung salah ngremerek mau wong tua lagi ora bong-bong. Bocah sekita beli. Angger wong tua lagi ora bong-bong ngosek takon dekat malah ngomong, "Nang apa sih, Mak? Jengkel bae sih. Salah kon kiye. Bisane salah nyong pipin. Bisane mang gentak-gentak maksudnya apa sih, Mak? Gara-gara kon pipin priman maksudnya pimen, Mak." Keh. Wanita kon. Bocah saniki. Nyong kepimin beli. Apa meneh kuat sabebasan ngomong kromo karo wong tua. Mien hampir rata-rata bocah bisa bahasa mari wong tua. Saiki ndi sih? Jangankan bocah, be anak kadang-kadang anak mantu ora bisa bahasa karo mertua. Mertuane takon bener-bener kon pan mari ndi? Badhe ngidel, Pak. Nah, dene ngidel. Dan ngetan-ngetan ngulon ngilen, ngidel bahasane dewek. Pantuku apa kon was ta bener loh was beras tapi gak buat duit pira kangsal doso ewu kasal doso ewu waduh kek beli bisa bahasa seket kan lah gak bahasa aneh mantu beli bisa bahasa mulane bocah saiki anaknya nyong kabeh anggar ora dididik ilmu agama ora dididik ilmu akhlak. Orang dididik ilmu tauhid, orang dididik di dasari ilmu ngganggu. Ki wong tua bakale kejebak. Saestu. Mulane ibu-ibu jawab sing jujur, mumung rubalik balik nyong pantakon. Bu. Mulai kapan sampean dadi wong tua didik anak kowe mulai kapan? Bayi. Kene-kene ge, mulai kapan? Mulai meteng, heh. Kene-kene pe jawabane wis loro, ngene bayi ngene meteng. Ana mburi mulai kapan? Mulai gawe.
teng bayi gawe ki ndak urut bisa anak bayi sebab ana wong meteng bisa ana wong meteng ka bisane ke kudung ireng gawe apa mentolan temen menjung agung bisa gawe anak ya gawene enak mentune anak gawe tapi ngerti pikir kayak ora bener kowe nang kono bolane ana proses tarbiyah qoblal wiladah ana tarbiyah ba'dal wiladah pendidikan sadurunge anak lahir pendidikan sawise anak lahir pendidikan sadurunge anak lahir mulai proses inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman nutfah bakal cikalik manusa umur patang bulutina esi wutu banyu mani tambah patang bulutina robah ketik kental tambah patang bulutina umur satu serong bulutina umur patang wulan kaya bukti kaya nyata kaya umur patang wulan kaya wis sujud ini ngomong belinda apa kok ya paham beli, wis bukti nyata wis. Balik di mana nyonge tadi serang-serangan mikir. Salaman lo sayang. Wis, saya ngerti mending. Tapi mending ya neng batuk bapak. Wis kata aku dari bisa neng batuk, ya mau neng pipin ngonong. Wis kok gampang. Ya kelalen. Ya gue melayu temenan ya. Sawise umur patang bulutina tambah patang bulutina tambah patang bulutina umur patang bulan umur patang bulan kewis wujud dadi bayi lanang katon tanda lanang wadon katon tanda wadon ditiup ruh sangin swarga bayi urip mulane nang kono dibutuhaken wong tua wadone konake sabare sing dipangan ati-ati sing diombe ati-ati sampe pakaian sing dinggo kanggo nutupi kulit awak kuwi kudu ati-ati sing dipangan sing diombe niku pengaruh dhateng sang kandungan sang jabang bayi nang kono mulai anak ujian apa sabar. Bobo ngerana wong wadon meteng nang boleh pirang wulan arane apa kan nyidam. Nyidam. Kowe biasane sak kepenginane. Ana kepengin pecut-pecut, ana kepengin pedes-pedes. Ana wong wadon meteng nyidam karo lanang sengit. Tapi karo duit ora sengit. Anak sing sak kepengine nyung yen duwe kanca bojone lagi meteng. Jam 1 bengi jalo ke berkat. Jare ora dituruti bukan bayine ngiler. Kok dituruti temenan ya padahal beli dipangan. Wong lanang konake dongane sabdu'ul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Dongane wong tua mari Gusti Allah kanggo anak kaya dongane nabi mari Gusti Allah kanggo umat. Jadi enggak ada satir, enggak ada hijab. Terjawab oleh Allah. Umur patang bulan mulai ditiup ruh dongane diperbanyak sekaligus kangge tafaulan. Biasanya kangge nang masyarakat kan ngundang habib, ngundang kiai, ustaz, lingkungan, sedulur, kanca batir. Macarna Al-Qur'an, surat Maryam, surat Luqman, surat Muhammad, nggih. Umur patang bulan, lima bulan, enam bulan. Masya Allah, kau buat tu nangger mulai pitung bulan, bulu bulan. Ya bu ya, bu. Kesian apa yang tahu mateng, yang taro tahu mateng, tapi matengi. Kau ngurus mulai bulu bulan, sangang bulan. Masya Allah, wis. Ngadek jejek, baik ngadek jejek, jejek monong. Beli pisah lempeng awak, ndeleng jempol sikilete kangelan. Miring kangelan. Turune ngaplang-aplang kangelan apa meni digurebaken dijak lunga delat-delat kemringat nguyuan watuk bae yen ora hati-hati kadang gampang nyembur mulane Qur'ane wa wasainal
masa Nabi walidayhi hamalat ho'om kayu sungkan temen sih nyong maca Quran yang ngeden-ngeden lah kak orang milih ngeden orang apa kok babarannya orang gampang oh mana wawasainal iusana biwalidayhi hamalat ho'om muhuwanan ala jelai ngomong Allah beti warai islamawi cilik dah mana wawasainal iusana biwalidayhi hamalat ho'om muhuwanan ala wahan aku wasiatkan kepada manusia kapuri gawe bagus maring wong tua loro terutama wong tua wadon wahnan ala wahnin nalika mengandung susah di atas susah begitu waktu nepan bobaran ya Allah perketat perketat saya kita ilmu wis digelar bayine urung katon neng jaba wis dideleng kelamine jelas wis diprediksi nganggo komputer kengko lahire bulan piye tanggal sekian nggih tanpa cabak gemien nah iki jamane apa haji apa ya mien ora jelas lahirnya bulan apa dina apa tanggal pira tole orang ngerti buka pira beri paham nggih umay si manggun bareng karo mertua bojone pan babaran sing lanang bingung saking bingungnya manjing ora telas sing dijukut metu ora telas sing dideleng mertuane ngomong pun bojone pan babar keplung-plung bae metu mangkat cepet blayu undang dukun jare mbok anti kene lek kuntilanak porang anjuk maring dukune jebelek nginang karo sisike gedhe nemen mbak kone nang pinggir dukune dijak alhamdulillah bayine wis sesi nang wetengan mulai siap-siapan babaran wong wadon wis ditata tapi ya wis disiapaken dukune ngomong kowe sing lanang aja lunga-lungan nang pinggire jendela-jendela dibuka lawang-lawang eseleh dalai lengah minum jamu kinan disit jamu untuk ayam kampung kuning-kuningnya ya telat ndak gampang coba dinumi siap-siap silanang nemuni batuke sampai dukune ngomong ke kolor dujuli kolor hubungannya apa sih begitu ngus mulai kerasa-kerasa dukune ngomong terus berakhir alhamdulillah lanang anak wadon anak kabeh mau rupa amanat lanang anak wadon anak kabeh mau rupa amanat la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Allah shadiqul wa'dil amin alhamdulillah bayine lanang kaya bapane iwadun kaya manene ayu api seneng alhamdulillah cara gemien gue bayinya langsung dalam nang tampah dubengna dan yang dukun bayinya kan ngono ngadepi rada bingung mau neng sesek jebule amba kurungannya wong munjung agung neng larangan padahal beli kaya kue ya wasri nganggune bahasa Arab nang di bayi ini telah tambah dubengakan kengalor kikidul
Kengetan, keng ulun. Nembe lahir wis dibenang ngalor ngidul ngetan kula mesti dituduh nang kepiye tuane peladangan bekaruan weruh mering ndi ora. Jakarta weruh, Medan weruh, apa-apa weruh, alhamdulillah. Kowe do ngatingkah sing dilakoni dene wong biyen. Melune kelas-kelas songkuna lagi aku durung anak biyen kaya kowe. Tapi kira berangkat dari agama, wong memang kata Nabi begini, kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Fa bawahu wa widanihi ayu nasiranihi ayu majisani. Tiap-tiap bayi kang nembe lahir saking kandungan ibune kuwi dalam keadaan bersih suci. Panti datekna Yahudi apa Nasrani apa Majusi terserah ikhtiare wong tua. Kepot sapa didatekaken apa terserah ikhtiare sing dadi bapak sing dadi ibu. Mulane waktu kuwi disuntik nganggo imunisasi akidah, kenalkan asma Allah, azani kuping tengen, iqomati kuping kiwa, pernah dipraktekkan oleh Nabi ketika beliau punya cucu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Anak setan arane Ummu Sibyan. Sing ngancam pengin mlebu maring jantunge atine sang jabang bayi endah tuane kelalen karo sing gawe urip. Kenalaken asma Allah. Diadani komati pragat didongakaken sing samestine. Wong wadone angger tas babaran dijamoni terus. Cara gemien kowe Bu. Cara gemien wong wadon anggere kas babaran, kowe kon jagongan nang awanget ya. Karo godhong awar-awar, tuli bengkungane sing kenceng. Kowe wong gemien nuturine bener endah gampang kenceng soalnya barang-barang elastis wis samene tok jebule-jebule gedhe nemen iki. Jamone sampai bathok sing ora bocor ditambal. Sing bengkak ngisor tambal nang dhuwur, nyong mien lagi bojone babaran takon-kon pengesane pisan sing bengkak ngisor sing ditambal dhuwur sih, nambal dhuwur nambal ngisor mrembes kabeh. Ayo wis nyong beli paham. Awan ora kena turu, bukan getih putih munjuk, bengi ora kena turune seteku slonjor terus menang parises. Bapane plonga, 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 plonga mbatire sing wadon. Eman kuwi anggere bayine meneng wong tuwa bisa turu anggere bayine nangis ya Allah weruh dawane wengi maning-maning nangis maning-maning nangis bapane bingung mboke ngomong pake bocah kan nangisan ben sampean metu ya kena udak lambi karo katok mubeng-mubeng ngubengi omah ndak setan aja ganggu gemien wani karena listrik durung ana diesel durung ana saiki model listrik wis kaya kowe diesel wis seneng kedobelan kaya kowe di hubungane apa jelai teman-teman aurat kang kaya kowe wong tua bingung bocah nangis cemas ya sing sakit mbak ngendi nggih oleh satina rong dina telung dina langsung siap-siap bikin nama yang baik sekaligus diakikoi lanang sembelena wedhus loro wadon sembelena wedhus siji timbul pertanyaan pisane anak pada bayi anak lanang loro wadon siji hubungannya apa sih Pak Ustad angger anak lanang sembelena wedhus loro kowe tanggung jawab luwih berat tinimbang anak wadon to le angger anak wadon maaf punten sing kathah niki yang niat ngaji ya dulur ya angger anak wadon kena mangan panganane kena menikmati duite kena menikmati pakaiane oleh kerjane anak wadon sadurunge dinikah gue sawise dinikah upane apom buapom buapok kudu poyan mari sing lanang ora kena dadi srugal-srugul saenake dhewek jangankan duit jangankan pakaian jangankan panganan pan ngalap tenagane anak wadon bae sawise dinikah kowe kudu poyan mari mantu anggar anak lanang beli kaya kue harta wis duwe bojo harta wis duwe anak karo wong tua sing duwe kewajiban nafkah maring wong tua upamane wong tua bengi ora turu selantaran wetenge ngelit tapi duwe anak lanang bengi turune lali wetenge warek ora kelingan wong tua ku anak durhaka durjana maring wong tua bukan semata-mata anak ini wani kepada orang tua tapi anak kelalen karo wong tua mulane wong wadon sing dadi bojone kowe kudu ngelingaken mak kowe melas mak
tukang nampakan sing apik-apik nyong mangan enak ya wong tuwa kudu mangan enak. Wong sampean anak lanang isin duwe kewajiban kaya iki apa nyong tau pengajian yang sering melu bejamiahan. Kuwi ngerana bojo kaya kowe Pak, tolong Pak, kuwi berarti bojo hebat. Tolong aja dipendem sadurunge mati kowe. Topene santonge umur kowe. Malah kadang-kadang ana wong lanang ngomong kowe maneh tukar natapi yak nyari duit nyandak, butuhane pirang-pirang. Aduh lanang ketek tebah begitu aja ngomong ya. Kau ngeranak lanak ake koi anak wadon ake koi tapi sejen jumlahe nama yang sisa ngapik nama juga sebagian dari doa nggih nggak usah wis umur seminggu setengah bulan setahun wis ndak gelis diombeni ombenan sing halal dipakani pakanan sing halal dicek omongan-omongan sing ngapik sadurunge bocah ngomong pirang-pirang. Ya, sadurunge ngomong A, sadurunge ngomong B, pirang-pirang omongan-omongan, cekoki dhisik dasari omongan sing mengandung tauhid la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kan kadang-kadang cara wong kuna, karo ngemban anak kan iku ya. Aja-aja pokok-pokok imbang-imbang kasurembuk mambune. Pesing hubungannya apa? Kan cekaya kan? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Saking seneng anaknya dewek ditakoni anak siapa? Anaknya dewek anak siapa? Tuli hebatnya wong dua anak cilik penolanya kadang-kadang batin iya ya ngarepe tamu pe jogedan kaya ora isin ora apa. Coba ngeroro karo anak kaya ngisin no. Ya. Kowe penole anak kowe. Bisa nutupi marang karepane wong tuwa. Apik piku. Setahun, rong tahun wis ngeglis bisa ngomong. Bobo. Bocah mulai lancar bisa ngomong pirang tahun si umure? Setahun. Setahun setengah. Weh hati-hati Al-Bait Madrasatul Ula kata Imam Syafi'i. Rumah tangga adalah pendidikan yang awal. Gurune bapane karo ibune. Sing ndomongna bapane apa sing ndomongna mamane apa ki bocah direkam. Daya rekame tajem nemen. Mulane wong lanang wadon anger ngadepi bocah lagi belajar ngomong, hati-hati tukaran aja ngarepe bocah. Soale pengaruhnya gede. Daya serapnya cukup pada anak. Cuma kadang-kadang siaran wong tukaran kan ora kontrol. Suka suka lanang turu bae. Wong wadon karo ngombahi selagi petengan oli rong bulan, bocah ayu gede. Wong lanang kan dekok bae. Bocah mikir dekok si apa? Boleh bapak nih turu, bu pengiran sing lendang maring ndi bu. Apa atas glotang bu maring ndi. Tapi nang munjung aku ta wong lanang ora pada kenal glotang, ora kenal. Ya. Ora paham nang bab-bab bangsane togel-togel kuwi beli paham. Wong kene, wong apik-apik-apik beli paham ngerti judike dosa. Tapi digawe anak ya, ndian ya anak tapi ora akeh. Beli paham. Suka nyambet gawe sing genah. Duit sawe parang jar 1 juta edan apa. Digawe duit 10.000 pe kudu kemringet, Kak. Nggih. Sing wadon ngomong suka-suka wong lanang dekok bae. Wong lanang dereng dekok yen den ora bombong ya, terus tangi enggak nyami sing wadon ngarepe bocah tukaran dadi. Barang telung dinane nang tamu dek bapak enten langka. Maring ndi lagi dekok. Ya wingi sih hasil wingi sih. Mane sih maring ndi, mane lagi layap. Lagi merat. Omongan-omongan sing ora pantes nang bocah kuwi rekamane cepet. Rong tahun, telung tahun, alhamdulillah munjung agung keramat, nung munjung agung mereka, enten Pak Ut dong ya, Pak Ut, dalang Pak Ut, enten TK, dalang TPKI Al Amanah lagi, alhamdulillah pasarana karo Pak Ustad, Bu Ustazah pendaftaran pinten, Bu Ustazah, pira, selawe. Lampai wubah. Ayo ora jelas iki ya. Pira pendaftaran? Ya 25 ya bener selawe ya. Murah apa larang? Murah apa larang?
Ayo ora jelas. Murah palarang. Murah tolong Ustazah, Pak Ustaz dudakna. Berbeda 30.000 apa undang 10.000. Jare miki murah. Murah palarang. Nah, sing ngomong murah sing ora gablek anak. Sing ora duwe anak ngomongi murah. Wis. 20.000 bae wis lumayan. Jare Ustaz, "20.000 bae kadang-kadang sing main seretan apa, Kak?" Sinda samono bawis, penting lancar saling pengertian. Amin. Anggone mingguan apa bulanan? Eh? Bulanan? Pira? Malah sewu? Murah apa larang? Dah, murah maning, tundakna. Ngomong tundakna kayak mikir-mikir. Ya wis lah, malah sewu bae wis disis. Bocah bisa ngaji. Bisa doa doa harian, bisa akhlaknya apik, ya Allah seneng sangat. Nyong rasana dewek sedulur, nyong anak telu, tek didik agama kabeh. Sing samestine wong iki barang amanat sing Gusti Allah. Rata-rata terlebokna SD Islam, Saniyah Gajah Mada. 18 tahun aku ngantar jemput anak. Lulus SD sing pertama dalan nang pondok pesantren kanggo tingkat dasar riyen niku sing bajenge kula dolan nang pondok pesantren Sunan Pandanaran Kaliurang Mbah Mufid sing saiki diterusaken kali Gus Tasim Billah kesantrene jam kiye pan mereksang ibu Jogja MTS lung taun terus tepindah mene aliyae dolan nang Jombang, tambah beras, barang aliyah, prakat, balik maring rumah, main kursus komputer dengan stagina, berkue, cibulan awong lanang keluyur keluyur terka, tolong ke bocah gonyong yang kenal, ini gonyong, kalau ngopeni awi cili gonyong, orang maksudnya, yo pada pesanan, nah risana gonyong ya, iya wes siap. Carane pimin ya, bocah saiki wis dikalahkan ing gelem. Kalah pimin ya, bocah saiki angel. Nok, pimin kon. Pan mondok maning apa pan kawinan? Mau kawinan. Mondok, mondok. Endi nok? Wis salah bah ning ndi Lirboyo. Atat dolan nang pondok Lirboyo pasarane karo Kiai Kafabi. Persis nembe 2 tahun Ki Kafa ngendika bocah wadon santri wadon sing umur 20 tahun 21 tahun tole ning omah usana pandangan aja kesuwen wali santri diundang wah nyong diundang mana diceritani kali beliau Hadrotul Syekh Ki Haji Kafabi ternyata oleh dukungan ditongakna karo kiyaine bocah ing pun Pak terserah abah kula tak arep riyin ya Pak alhamdulillah sing anake telu segelem ya alhamdulillah barang anak si nomor loro karena biasa niliki kakangnya nang pondok bar lulus SD kon pipen nang lanang sing jalanan lo mondok bah bener bener bagus kakangnya tek piul ya kon cerita sing enak-enak mari ngadine jatahe kon sing donge 300.000 tek tambahi sing 1.000 dadi 400 cerita sing enak-enak pokoke bonus kon cerita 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 ya seneng nang kon li jaban mari ngadine sing enak-enak lulus SD pondok pesantren bar SD nganti saiki wis oleh 9 taun nang Lirboyo barang anak wadon si nomor 3 pipi nang kon mondok nggih bah ayam mas weh mondok maning 3 sing bontot sing cilik umur-umur urusan SMA cerita maring kula bah bah apa bocah nang pondok kabeh kiat bah tiap bulan insyaallah kuat tenang beger wong abake terus terang saben dina ora tau mangan sega mana berkat nang bewis sing kon sing mantep mondok kali gane langkah sing kon liwet ya ana beras ana wong matang buluh ana kayaknya ngomong bah undung gara-gara nawung mati bisa ngelewat ya bah iyalah berarti gara-gara nawung mati manfaat ya bah ya manfaat lah enaknya mati kabeh bah iya jauh
Mondok nak anak orang mesti kudu dadi kiai, orang mesti kudu dadi nyai. Sing penting pasrah karo wong bener, pasrah karo wong tata, wong bener, wong apik. Aja wani-wani wong tuwa mondok nak anak ngene niat. Anak ini tek balang nang pondok. Enak pondok balang-balangan bocah. Bocah saiki karo didik agama sing kuat, akhlak sing kuat, ngrundagi Bapak Ibu. Maaf ya. Kawingan kejadian lulusan SMK, SMA, kan pada rame-rame yo. Rambutnya di mecaos. Kelambine disemprot abang ijo putih kuning. Mbah yo mari kucing lus dikejar polisi. Kayong mencurigakan, warang blayo nang Danawari kidule. Bocah dicekel cek tase dijalok, jebule apa isine kondom sadulur. Kan mari kuci. Nang pan plangtrok nang kana. Panapa maning? Wong lanang wadon nembe lulus jempolitan. Si pan gua apa nang kaya ada jempol. Pan gua apa kaya kowe? Lah kemane kaya kowe? Wong tua anggar ora teliti temenanan gampang dibodoni sedulur. Didik ilmu agama, didik ilmu akhlak. TPG Al Amanah siap mencetak putra-putri panjenengan, ora usah kuatir. Mulane diperhatikan tiap bulane malah sewu ya miki ya. Bayar. Ngorok buaya itu ngomong karo malaikat. Untung matinya pan ngomong karo malaikat. Malaikat. Ngomong apa? Kiyomu jumaku nggih. Sepsane kono perlu sih nyumber. Kiye jaman iki warga di sini. Bisa nek kon ngomong, ki guru bayar iki. Telung bulan iki tuli bisa metu ki. Jare sapa? Iki metok takono. Sat amin tak boleh te. Dat ki bener ente catetane. Nggih leres. Nah, jekri kok. Tapi barang Cicine usah cicine mboten napa-napa mesti kula rido ikhlas ge. Ari dibela. Wong Pak Ustaz, Ustaz ta mulang ngene honor ta paling kira sih. Kuwi cicine sih. Mulang madrasah mentuk-mentuke pira sih Kiai Abdul Qadir Zuhri. 11 tahun mulang madrasah diniah. Umien urung ana TPK. MI takan tenan 20 tahun. Kerasa bener satu lho. Mulane kelemahane guru madrasah, wis sering rasane wali murid sing ora tau bayar. Dene jagongan omong-omong. Nyong mulang madrasah wit bujang mien tanggung. Gemien lagi bujang, mulang madrasah honor 500.000. Mane nyong geger banyu kon bojo. Bojo kon. Mak, kan 11.000, Mak. Bojo. Kasalah sewu mak bocok ngotak luru nang wong tua nyong protes moah malah sewu le tua cuma tenom maksudnya wong tua sing loro tapi bisa enom nggih pun kenging siap mak ya wis lurunya ya udah ya bener ya nggih siap barang mana bocah wadah dikatok nao tuduna karo maning nyong nggih bocah lem mangke maca gugup rusuh tetep tilik disit bener beli ngono ora bener nyonge pantakon rundek kene ya dan isin ya areng ndengluk karo ndengluk bengi-bengi cak metu areng maneh aku ora bapane aku duno bejo wadone parang maneh bapane aku mana manjing maring jero kamar aja ning kowe ruang tengah baik. Barang kowe pecawane ndengkluk nyong ndengkluk pan ngomong yakin ki kalimat apa ya sing ditok nang disit. Akhire nyong watuk ge modal watuk ge. Pecawane ngomong watuk Mas. Ana suwa. Dadi kita. Hebat modal watuk. Iya watuk solirong dina. Sedopati. Urung. Ayo mulai perhatian. Alhamdulillah dadi nganti saiki. Mulang madrasah biyen honor 15.000 barang wis bojo diundangna dadi 70.000. Hebat kon mulang. Hebat menyong rasa. Iya iya. Pali 70.000 kuwi kudune ngeloni anake wong diisi ya. Mulane Pak Pengurus ngampunten kowe tolong nyong titip terus terang nyong rasakna dhewek. Guru madrasah, guru TPK diperhatikan si temenanan, kowe amanat si temenanan.
Hati-hati aja nganti gerentes karena honor paling pirah ora. Kula mbatin memang rasane perih ta perih memang rasane. Mulane nyong mbiyen barang saleh honor 70.000. Bojone nyong ngomong, "Mas, lagi durung duwe anak undange Mas. Para duwe anak bapane bocah. Madrasah dadi ditinggal. Ulang terus. Nyong terima honor samono bombok. Tapi nyong pesen aku usul hari sampean terima ya syukur ora ya ora apa-apa Mas. Piben. Len kon duwe usul apa ya? Piben. Madrasah tetep aja ditinggalaken. Yo bismillah nyong ya gemien tahun nang pesantren. Pada nambah-nambah kegiatan buka majelis taklim. Tahun 89 buka majelis taklim nyong hubungan karo Pak Lurah, karo Pak RW, warga kumpulna. Hebat alhamdulillah oleh murid 150. Barang 150 bocah pada mangkat, daftar, tertulisi kabeh. Nyong ngomong karo bocah-bocah. Kekon kabeh pada ngaji, ini Pak Ustaz enggak minta bayaran tiap bulan enggak. Ora panjaluk bayaran, tapi kan malam Kamis pada kemisan. Kemisan sih, iya pada kemisan. Berapa Pak Ustaz? Enggak ya, sedikit aja. 500 perak ya gelem, 1000 ya gelem, 2000 pe Pak Ustaz gelem nemen ka. Iya wis dan pada ngomong karo wong tuane. Akhirnya alhamdulillah rebo sore nyong mulange ayo rada sregep. Kelasar dhewek ndari apa-apa kabeh. Tompo tedolo nang lawang. Angger karo pura karo lira, lirik kok sing pada kemisan pulang ayo rada banter. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bocah kaya kletikan dan kemisane sewu rada banter. Angger mangatus ya biasa tok sing ora kemisan terus dewek wis dak nek pinter. Kenyong durung dadi wong jujur tapi nyong lagi belajar jujur. Ternyata langkah nyong kaya iku jebule salah. Ketemune barang sawise kejadian. Barang wis berjalan lancar setahun rong tahun persis ngalami nasib sing kaya rada pahit. Rebo sore udan. Nyong ngomong alubar. Lubar temenan. Bocah satu sakit sing mangkat bocah 10 tok nang pojok Ustaz nyong ora kemisan ora apa-apa ngaji malam Selasa udan pada mangkat malam Kamis udan di mangkat ya wis ngaji jam itu isa prakat bocah bubar nyung jagung ya Allah Gusti kowe tangga meneken ya ayo insyaallah bocah sepi teman-teman. Minum buah apa ya Mas? Iya, Ustaz. Sana ya bicara pada kemisan. Yang lagi langkah sih gitu. Sarap apa-apalah. Belajar ikhlas, Mas. Iya sih. Panuta manis. Ya kan. Kamu nahu tahu manis. Tahu manis yo, Mas. Kok seger-seger. Ya sekamene alhamdulillah sarap pada kemisan buah poli teng manis kon gawe wedang aja enak nemen sih ya alhamdulillah par sembahyang isa pujane nyong ngecak turu yo Mas iso ora katur meja gongan di cerita sak mangomong-mangomong prakat sok-sok subuh tangi maring masjid baris sing masjid nyong ngomong karo bojone pada puasa sunah yuk langgeng sing tuku ponggol bengi ora pada kemisan pan puasa Mas ya bismillah pada puasa kon ngombahi tak rewangi nyong yuk kon ngocok nyong meres apa kon ngocok apa kocok-kocokan apa pers-persan yuk ngombahi bareng nyong awit manten anyar nganti saiki ya kadang-kadang sawulan sepisan iki barang wis tua ya sawulan sepisan bapak ngombahi bareng kemutan masa-masa gemien kayak bilasane seneng bakok cepret-cepretan ngono ya ya Allah ayo ngasih nemen ora mikir setoran nikmat men sadulur sore sapan tukaran model apa sih paling ujung-ujungnya ya dadi ora bener bismillah ngumbahi prakat kon sembahyang duha
Oh wis patang rokat wis rusak akeh. Sepan kangkeen bukan ora bisa istiqomah. Syukur tasi sampe 12 rakaat. Nyenteng pe kumbahan, beli pada puasa sunah bismillah dil ya. Ya wis dil, wis siap bismillah. Oke, siap. Niat pan puasa sunah jam sangana tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau ngomong apa terus mendi? Pak Ustadz nuwun sewu njenengan datur walimahan. Kapan? Mangke jam sedoso nang daleme Pak Samsudin RW Tunggal Jalan Belanak mriko. Nikahan apa? Yo nanti. Nikahan Pak Ustadz. Oh nggih pun insyaallah kula pangkat. Bojone yo wis bayang tua telu tiga. Ora usah puasa. Nang apa sih ora usah puasa? Sipun mareng iki. Pan walimahan. Kon mah bae jalungalungan. Oh sudah puasa temenan, wes asli, iya wes asli bismillah. Di lo dia iya wes bismillah wes puasa. Mangkat. Nyombian susah teman sedulur. Aja ndeleng saiki wes haji wes umroh. Anaknya pada nang pondok, kubuk yan duwe kendaraan. Tak saiki mene kere sedulur. Susah teman nyombian mlo madrasah di susah-susah. Kere nyong mangkat walimahan bareng walimahan sing ndomah ngomong Ustaz mangke saibul bet sedap tekan napa kari donga nggih pun siap wele prakat donga bareng pan bali amplop selono nak niki Ustaz nyong basa-basi kersane pun niki Ustaz pun kersane jangan metok ning ati kemene suwetem alhamdulillah tersak oleh berkat oleh amplop melakukan degeke kaya rada sejeno ya kere sih ya kere oleh berkat oleh melakukan kaya rada hebat meno anak waliwat yang gini buat tersapa rapat anjong mari ngomak berkat pangan separuh bayi separuh ngawan kyolimu oleh amplop nyong buka kau nangis ya Allah sedepin luar biasa nyong nangis paling sedep kuping telu. Siji nangis nalika kuwe, nomor loro nangis nalika pan mbah haji, nomor telu nangis sing paling enak maning lagi kon umroh sing wong gratis pokoke mangkat. Pokoke mangkat ya wis siap. Ya Allah ya Rabbi. Barang terbuka. Masya Allah. Ganti nang bengi sing ora pada kemisan ke bocah. Nyong nyesel men ngomongan arep bocah rada kasar lom men nyong ya Allah ya Rabbi arep bocah kemis ngarep dina senene pada mangkat nyong tejak salaman karo kampung bocah bunga mesti lanang-lanang tapi jantung tak kampung saking bunga nyong salah ya. Ternyata mulang agama mulang madrasah mulang TPQ mulang Quran hata honor satidik lillahi ta'ala wallahi wa rasulihi rezeki oleh musim Allah sing ngatur duitnya sampean sawulan 15.000 duitnya sampean pendaftaran selawewu bener-bener ridho ikhlas simpan ganti Gusti Allah mulane sing kerasa orang dua anak aja pelit orang dua anak dibentak bantu madrasah TPQ bantu seorang dua anak dunyane pirang-pirang pelit ngorek mati ini jadi merem repot satu lho kawingan kejadian selera gara-gara orang pelit mati orang pelit mati orang sing lain pada ngomong pelit kan mati ya singa jusipi ngomong pelit kamati repot-repot diplikar peranti pendem di mako makeneng seleret arum indah randu gunting singa pe tanah kuburan pe ngomong jesrot-jesrot cetekan ini penasu sisan pelit kan mati anak pas kewerut diplikar sing orang dua anak perhatiannya sing temenan karo TPQ insyaallah dunyane manfaat amin anak soleh solehat insyaallah ngunjung-jung nama baik wong tua dunya heran bisa maca Quran tukah harian oke sholatnya bagus wong tua mati insyaallah lancar sekabiannya amin.
wal yahsan ladina law taraku min khalfihim dzurriyatan ti'afan khafu wal yahsan ladina law taraku min khalfihim dzurriyatan ti'afan khafu di'afan khafu alaihim falyattaqullah falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Shadaqallahul adzim. Pun di kemauan sedulur, mudah-mudahan manfaat apa yang kau laturakan pendidikan agama, monggo bareng-bareng kewajiban kita selaku orang tua, bukan nyongomong ora sopan ya dambura sing akeh ya Pak Bu, ngampura sing akeh. Ya wis berat maning Ramadan masuk, mudah-mudahan pada puasa kabeh kuat sehat zahir batin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.